Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong. Kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep ndandani kotak sak karepku arep. Iya. Arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Mutar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Lho, ayo sakarepmu. Eh? Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Bang? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi cacing. Oh, Ya, ya esuk dibayar. ya.